Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinengga sagunging pakurmatan dumateng para bapak saha para ibu ingkang kepareng rawuh wonten dalem mriki kanthi rahayu widodo ingkang kula hormati. Panjenenganipun Bapak Lasirin Ibu Saripit ingkang dahat kula mulyakaken. Dumateng para bapak saha para ibu ingkang kula hormati lan ugi dumateng paguyuban seni kerawitan mulya laras saking laladan Karangpatian ingkang kula tresnani. Sepindah monggo kita sareng-sareng mujuaken paraos puja dalasan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dene punapa wonten ing enjang siang menika kula saged pinanggihan wonten dalipun Bapak Lasirin sekeluarga mriki kanthi rahayu widodo ing sambikala. Boten wonten halangan setunggal menapa. Sholawat ugi salam mugi-mugi tansah dipun tetepaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun perintis umat-umatipun sekawit jaman pepeteng hingga jaman terang benderang, jaman ingkang kita ayahi sakmenika. Lan ugi kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun bincing wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Dumateng para pinesepuh saha para bapak ibu ingkang kula hormati, kawula cumantaka matur wonten ngarsa panjenengan sami inggih menika minangkani sesulih saking panjenenganipun Bapak Lasirin Saripit garwa. Bilih wonten ing enjang siang menika panjenenganipun amisuda putra putrinipun ingkang asma nggih menika Anita Riana Damayanti. Bilih sawekdal menika panjenenganipun badhe kadhawuhaken kaliyan putra ingkang kepareng asma panjenenganipun Mas Pajar. Pramila ngaten boten sanes dumateng para pinesepuh saha para bapak idi pangestunipun ingkang wilujeng. Mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Bapak Lasirin sekawit hingga terakhir tansah dinangkung rahayu widodo ing sabikala. Dene Bapak Lasirin wonten enjang siang menika nggelar paguyuban seni kerawitan nggih menika saking lalat dan mulya laras saking Karangpatian Balong Ponorogo. Pramila ngaten wonten ing enjing siang menika badhe mengimbur dumateng panjenenganipun para bapak saha para ibu sak wilayah desa ngumpul umumipun munggahipun wonten ing wilayah tlatah Saba mriki. Dene ingkang pigatos nggih menika panjenengan Bapak Lasirin boten sanes nyuwun idi pangestu anggenipun badhe ngijabaken putra-putrinipun wonten ing dinten samenika tansah jinangkung rahayu widodo ing sambikala boten wonten halangan setunggal punapa. Dene wonten ing enjang siang menika panjenenganipun datengaken seniwati-seniwati ingkang saking lalat dan ingkang sisih kidul piyambak nggih menika panjenenganipun Bunda Sela. Dene ingkang nomor kalih saking kidul nggih menika panjenengan Bunda Mami saking Lalat dan Duri. Ugi Bunda Kristi saking Lalat dan Selawung. Ugi Bunda Tini juga saking Lalat dan Sumoroto. Pramila Bapak Lasirin
nyuwun idi pangestu ingkang wilujeng mugi-mugi kanthi hajatan menika tansah jinangkung rahayu widodone ing cambikala. Dene salajengipun kula aturaken ambok bilih anggenipun nampi Bapak Lasirin dumateng panjenengan sedaya ambok bilih saking awal hingga akhir wonten kecalipun anggenipun matur napa pasugatan palenggan pramila Bapak Lasirin tansah nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun pramila monggo wonten ing enjang siang menika kita supa parisuka nggih menika hanyengkuyung panjenenganipun Bapak Lasirin wonten ing Desa Ngumpul Dukuh Sapa mriki sedaya. Pramila mangkaten saking kula pribadi kawula sambung malih mbok bilih mangke cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kau